gelem nyisihake. Sapa ngerti wong sing urung kebuka atine mergo sik nyukupi kebutuhan liyane, mergo kerep nyawang statuse wong liya kok ning gone Mekah Madinah ketok kok seneng kok ketok ayem bahagia tanpa beban. Aku tak yo pengen melu ibadah, akhirnya kebuka atine langsung daftar haji, langsung daftar umroh. Lho nggih napa mboten? Oke. Tumindak apa niku nyetrum, tumindak elek iki nyetrum, padha-padha nyetrume setrumno kesaenan. Nah donya niku pangapunten. Tumindak apik iki ya ana sing ngelem tapi sing maido ya ana. Tumindak elek ya semono uga eleh-eleh senadyan to akeh sing maido, akeh sing ngelokno, akeh sing nyacat, tapi sing belani tur sing ngeloni niku nggih mesti wonten. Leres apa mboten? Nyontoni elek ana sing niru awake dhewe niki melu kecipratan dosane. Tapi nyontoni kesaenan, Masya Allah, wong niku tiru-tiru kesaenan ingkang kula panjenengan sedaya lampahi, insyaallah yo melu kecipratan itu ganjarane. Allahumma mangkane nek arep tumindak apik niku rasa gugu aloke wong liya. Ngelakoni apik selama ora nerak syariat maka dijalankan, termasuk sedekah amal jariyah. Ora usah gugu omongane wong pamer. Kok sok semuge lebokno kuping tengen tokno kuping kiwa. Apa meneh sing ngelokne wonge medhit ancene tukang paido. Alah umbaran wong edan ngomong ra kesel meneng-meneng dhewe. Dungano sing apik, ya Allah muga-muga nanti paring hidayah dadi wong sing sugih uripe ayem sedekah saya tambah akeh karo aku timbangane aku lho ngono. Donga insyaallah balik nggih apik. Amin Allahumma amin. Pun siap kula jak sedekah jariyah duwite didudut sedaya comne nang dhuwur ben ketok sing tak nggawa sapa. Saya minta panitia setunggal minggah teng panggung nggih. Nggih, kotak amal. Petugas cari dana pun siap. Setunggal minggah teng panggung nggih. Satu. Mriki. Ya nyontoni sik kula. Ngejak ora gelem nyontoni kok dipaido. Monggo mriki. Anjing. Ora ngapunten niki wujude kotak amal ditutup sedaya ngeten niki dibuka mawon. Lho nggih lho mboten napa-napa, justru malah kerdus niki dibuka rak yo gampang, dibuka mawon mboten usah ditutup. Soale mengko nek bolongan cilik ngeten niki dileboni angel, nek ombo kan penak lebunane. Lho jamaah sing teko samene mbane sing arep nyemplungi akeh kok ya mengko nek bolongane cilik ra yo kesuwen. Lho ngoten lho maksud kula. Nek ombo kan yo penak leh nyemplungi ndang plung-plung ngono. Lah ora yo ketok to Mbah, lah ketok ngono wis padha wae. Wis ora usah maido sedekahe nggone wong liya akeh aku awakmu titik jan. Ayo monggo sedekah jariyah. Lah niki kula nyontoni nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki pangapunten sekedap sik urung pinarak lenggah riyin. Pak Lurah tasih pinarak lenggah napa mboten? Boleh. Pak Lurah wonten. Pak Lurah tasih wonten nggih. Alhamdulillah. Lurah neng. Pak Lurah, Tan Vidya sira tasih wonten nggih bejine nado terlalu tasih kepareng lenggah. Alhamdulillah. Aturan tindak teng ngene panggung nyontoni kalih kula yai monggo Pak Lurah aturan monggo. Mboten teng ngandhap. Pancene kedaten inggil dadi jamaahe masyarakate kersane pirsa pimpinan kuwi loman kabeh. Ngono. Pimpinanku loman ki nyemplungu aku anak buah ya kudu nyemplungi lho ngaten. Monggo aturan Pak Lurah monggo. Emisi, nandatul apa monggo, aturan monggo tidak mriki monggo anjing. Arep mancing iwak gede aku pengumuman. Soalnya nek nyemplungin ning dhuwur iki ra mungkin saidrek. Monggo aturan. Monggo. Halo monggo. Sing
ngitung Pak Lurah. Sik nyiapne sing kathah monggo. Sekedap Mbak sing ngenteni lintungnya. Iki urung diskon wis didu. Iya. Wah, Mbak. Haze. Alhamdulillah. Monggo katuran wonten mriki Bapak. Nggih kali-kali mriki. Haze. Monggo katuran tidak wonten panggung kalih kula nyontoni. Monggo. Mboten teng adat. Haze. Niki lho masyaallah. Jan. Katuran Bapak. Alhamdulillah. Haze ke tanah Badrah Ulama Ponorogo. Katuran ulak-ulak mbok bensin kok nggih. Matur suwun Pak. Alhamdulillah diaturi ora ketang abang sitange mesti metu. Matur nuwun sanget Bapak matur suwun. Alhamdulillah matur nuwun ingkang kathah. Sampun cekap monggo sedekah jariah. Yo nek iso iki minimal nyemplungi iki ya 10.000 ngono lho Bu. Insyaallah mana koso malu min sedekatin bayas tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah melainkan bertambah dan bertambah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Koda amal mlaku mrono mlaku mrene golek infak cemplung ana samestine kanthi ikhlas aja ngresula atine. Muga padha kabul hajate. Allahumma ngapunten sing pun dudu duit niat nyemplungi kotak amal jelalah niku kok kliwatan diceluk petugase. Mbak aku rong maro rene ngono aja alhamdulillah kliwat duitku utuh aja lho. Jangan ya Dik, jangan. Monggo Allahumma sholli